Cak. Nyun sewu. Badhe tanglet. Tempatnya pengiriman teng pundi? Nggih, teng mriki, monggo winarep. Oh nggih, hatur nuwun. Nah, di santri-santri niki kok sepi. Arek mau nang ndi jare? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, jenengan, Gus? Loh, kon Nggih, Gus. Wonten perlu napa teng mriki? ngirim. Lho kon dhewe lha apa nang kene? Ya kula teng mriki, Gus. Oh, main cedek karo pondok kene. Nggih, Gus. Oh iya, njaluk tulung tukono jajan po. Nggih, Gus. Aku blok ngoyo. Dek ndi biasa? Nggih, teng mriki wonten jeding. Oh iya. Cung, Nggih, Gus. tolong tukono jajan di warung. Nggih. Iku dek kensen dek kene gak apa-apa. Nggih, Gus. Iki duwe. Nggih. Saolene wis. Nggih. Ya apa oleh jajan iki? Nggih. Niki, Gus. Sun ya. Nggih. Ya apa? Gus. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ono pemrin. Iki kan kiai, apa yang jenengan maringaken kiriman. Kali niki. Loh, iki kan aku sing tuku di kokon Gusmet. Iki tak Gusmet. Niki kan dikengken jenengan. Niki kirimane Gus Yas. Loh, ya apa sih iki? Kok muter-muter ngene? Kula kan ngengken Humaidi tembah jajan. Soale lari niki santri teng griya kula. Lah kula ngengken Ilyas. Oleh lare niki santri teng griyane kula. Oh, pondokmu ta iki? Nggih, Gus. Iku Gusku. Iku Gusku. Iku Gusku. Loh, nggih ta? Ngapunten, Gus. Oh, nggih. Kula mboten semerap lek jenengan Gus kula. Sami-sami, Gus. Ngapunten, Gus. Nggih. Kula mboten semerap lek jenengan Gus kula. Nggih sami-sami. Kula nggih ngapunten Gus. Nggih, nggih. Kula boten semerap nek jenengan Gus kula. Huh?